Oh. Is pun Mas Mamat ucapkan assalamualaikum hari setiap pada pertemuan jawab waalaikumsalam itulah tuntunan agama Islam ucapkan assalamualaikum hari setiap pada pertemuan jawabnya waalaikumsalam itulah tuntunan agama Islam. Yo. Cek wis aja Yo. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami, salam bahagia, selamat datang semua. Dengan hati kami semua mendatangan ibu dan bapak, bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Yo, ha, hey, hey, ha, hey, asik. Asik yo, inilah seni reksa muda. Asik, Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini.
Loh. Pun, siap. Semua barisan, siap. Hak. Jangan depan. Hak. Teruskan. Tegap. Hak. Hormat pada tamu. Hak. Sugeng rawuh para tamu para mriksa ingkang wonten mriki monggo
barisan, hadap, gerak. Luruskan. Oh, oh, nah, ah, ah. Oh, oh, hey, ah, hey, ah, hey, oh, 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 ah, oh, hey, ah, hey, oh, oh. Raksa muda iki kumpulan taun 88 mateke 18 wis dirasake raksa muda jenenge sing tak suwun kadek sawase aja pisan disenake raksa muda iki jenenge boten dipertahanake. Raksa muda iki kumpulan pauda manut agama desa tadi padoman satya Gustine Nabi Muhammad Gusti Rasuli kitab Al-Qur'an panutane umat Islam kewajiban derekan tadi perintah asik. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu itulah Indonesia. Indonesia tanah airku aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia. Asik. Asik. Raksa muda iki kumpulan taun 88 mateke 18 wis dirasake raksa muda jenenge sing tak suwun kadek lawase aja pisan disenake raksa muda iki jenenge boten dipertahanake.
Semua barisan siap, gerak. Istirahat, tempat, gerak. Monggo, lajengipun sambutan saking panitia, monggo. Panggilan saudara Bapak Saroni, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Wonten pangsalipun dumateng pangarsa dusun Candi Lopo, panjenenganipun Bapak Kadus tokoh masyarakat sedayanipun ingkang pinantos sinigasana paguyuban kesenian grup Reksa Muda ingkang mijil saking Penggaron Lor Sawangan sedayanipun ingkang kula mulyakaken dumateng keluarga Bapak Slamet Riyadi sedayanipun ingkang kawula hormati, dumateng para pamriksa kakungsa putri sedayanipun ingkang kawula mulyakaken. Semoga kita sareng-sareng wonten ing dalu menika nyasaken puja-puji syukur wonten sadalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring nikmat rahmat kawula sedaya pitulungan. Wonten ing dalu menika kula panjenengan sedaya waket mriksani wonten ing pentas kesenian Reksa Muda ingkang mijil saking Penggaron Lor Sawangan. Wonten ing dalu menika pinaringan kawilujengan boten manggih alangan satunggal punapa. Pramila syukur kita kelolaken wastahmid kita dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam mugi kunjuk dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita ajengaken syafaatipun, pitulunganipun linapun syafaatipun wonten ing dinten dinten yaumul kiamah. Dumateng para grup kesenian Reksa Muda ingkang mijil saking Penggaron Lor Sawangan, dumateng para pamriksa kakung putri, kawula wonten mriki minangkani sulih talang atur saking panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi saha keluarga lumantar kawula. Mbok pilih anggen kawula matur semangke wonten tumpang suhipun kawula nyuwun pamunten ingkang sak kata-kataipun. Ingkang sepindah saking keluarga ngaturaken pambagya kawilujengan, ngaturaken sugeng rawuh sedayanipun dumateng paguyuban kesenian grup Kobra Kesenian Reksa Muda ingkang mijil saking Penggaron Lor ingkang sampun ngrawuhi menapa ingkang dados undanganipun wonten ing dusun Candi Lopo mriki sampun ngrawuhi niatipun nggih menika silaturahim. Kula tampi kanthi ikhlasipun maneh mugi silaturahimipun grup kesenian saking Penggaron Lor dasdasna anggenipun serawungan kalian grup kesenian mriki Candi Lopo Bangun Muda mugi dadosna lestantun boten manggih alangan satunggal punapa. Ingkang salehipun saking keluarga mbok bilanggenipun ngaturaken papan pelenggaran ewa menika jawat asta anggenipun ngaturaken kagem pentas kok namung kados mekaten menika ngawuh ningali kawontenanipun panggenanipun menika sanget terbatas. Pramila dumateng keluarga sedaya kemawon khususipun dumateng grup kesenian Kobra Siswa ingkang mijil saking Penggaron Lor Reksa Muda. Kalau minangkani saking keluarga kawula nyuwun pamunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Slamet wonten dalu menika kesyukuran ingkang sepindah dipun paringi kesehatan. Angka kalih inggih menika dipun paringi kawilujengan sedayanipun keluarga
Mugi-mugi kesyukuran wonten ing dalem menika tansah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Ugi saking kawula minangkani saking keluarga masyarakat Dusun Candilopo Mendar wonten ing dalu menika mbok bilih semangke grup kesenian pentas wonten mriki mugi ndadosna renanipun sedaya warga khususipun dumateng warga masyarakat Dusun Candilopo Mendar lan lintuh dusun pun kagem menghibur wonten ing dalu menika. Ingkang salehipun saking warga masyarakat Candilopo kawula minangkani saking para kadang muda kakung putri kawula nyuwun dumateng para pamriksa sedaya kemawon semangke anggenipun pentas kawula nyuwun njagi keamananipun piyambak-piyambak amrih saenipun dumugi paripurnanipun pentas grup kesenian Reksa Muda saking Penggaron Ler menika. Semendah malih kawula nyuwun njagi keamananipun sedaya kemawon dumateng para pamriksa anggenipun semangke pentas wonten ing dalu menika. Mugi-mugi dumugi awal dumugi akhir pentas menika dipun paringi lancar wilujeng boten manggih alangan satunggal menapa. Kula dongaaken mugi-mugi grup kesenian Kobra Siswa Reksa Muda mugi dipun paringi anggenipun ngadeg kesenian dipun paringi lestantun sedayanipun dipun paringi sehat wal afiat sedayanipun boten manggih alangan satunggal punapa. Ugi saking para warga masyarakat Candilopo Mendar anggenipun nyengkuyung wontenipun kesenian wonten ing dalu menika kawula saking sedaya panitia saking Candilopo ngaturaken agunging pamatur nuwun. Mekaten semanten minangkani soleh talang ngatur saking panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi, mbok bilih atur kawula saking Purwa Madya Wusana wonten tumpang suhipun kita nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun kita pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita konduraken dumateng grup kesenian Reksa Muda saking Penggaron Ler. Matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pangarsanipun sesepuh lan pinisepuh dusun ing Candilopo ingkang kawula hormati, ugi wonten pangarsanipun sedaya perangkat Bapak Polsek ugi Bapak Dan Ramil Kecamatan Dukun ingkang kawula hormati ugi lan segenap para rawuh sedaya ingkang tansah kawula tresnani lan kula reni. Matur nuwun wonten mriki kula minangka makili saking paguyuban inggih menika Kobra Siswa ingkang pun nami Reksa Muda ingkang saking Penggaron Lor Bondowangi Sawangan. Mbok pilih kula segenap rombongan wonten mriki minangka ingkang pun dados undanganipun nggih menika Bapak Slamet Riyadi ingkang wonten ing dinten menika boten sanes nggih menika ngaturaken agunging panuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala dini wonten ing dinten menika ingkang putra pun asma Alvarezil Afkar bilih wonten ing dinten menika genep nggih menika 50 taun. Pramila kula pribadi ugi sak rombongan nggih menika nderek dingah nderek nyengkuyung mugi-mugi anak kula menika dadosna putra ingkang soleh
migunani dumateng nagari, dumateng agami lan masyarakat sak pituluripun terutami kagem kekalih tiyang sepuhipun. Mbok bilih menika ingkang saged kula aturaken lan kula dungani mugi-mugi menika putra Bapak Slamet sak mangke gunani dumateng masyarakat lan sakipun terus ke kalihipun tiyang sepuh lan sakit penget-penget teng sedoyo masyarakat sedoyo pemirsa monggo kita sami-sami jagi nggih menika keamananipun supados samangke anggenipun kita pados hiburan menika saged lumampah kanthi sae. Mboten kesupen ugi kula segenap paguyuban mbok menawi sakmangke wonten klentu-klentunipun anggenipun ngibur panjenengan sedaya estu kula pribadi lan sak paguyuban nyuwun agunging samudra pangancami. Kula kinten tepakaken semanten anggenipun kula matur. Mbok pilih wonten klentu-klentunipun atur kawula estu kula nyuwun agunging samudra pangancami. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Semua barisan siap, hak depan, hak maju sih. Tegap, hak Simba, Simba, dole domi bata,
Semua barisan siap, gerak. Semua barisan, luruskan. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita mendoakan. Selamat panjang gerak sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Yuk. Sebentar ya. Selamat ulang tahun untuk Del Alvaro. Bermain
kamera dadi